lagi. Jadi intinya iman itu harus pada sesuatu yang wujud. Asy'. Lah wujud yang paling awal itu Allah Subhanahu wa taala. Terus liyane itu mboten wujud. Niki kula gadah cerita sithik niki kula haru tenan roh cerita niki. Ada seorang demokrat sejati. Orang yang sangat-sangat membela demokrasi itu akhirnya dia masuk Islam. Ketika masuk Islam itu alasannya sederhana. Demokrasi itu ndak sayun maujud, ndak sesuatu sing wujud. Kok tak bila-bilani nganti mati ku lha opo? Sebenarnya aku nak ning akhirat iku mahwa demokrasi. Dadi dekne tobat akhirnya. Engko aku nak mati demi demokrasi. Terus demokrasi dhewe enggak sesuatu sing wujud. Apa iso nyafati aku? Nah ini yang konco-konco mahasiswa atau LSM atau siapa saja harus mulai mikir. Jadi banyak kita itu ngimani sesuatu, sesuatu itu tidak wujud. Tapi demokrasi itu makhluknya piye rupane. Nah Nabi Muhammad jelas orangnya ada, figur yang ada. Jadi bisa memperjuangkan kita nanti di akhirat. Kiai aja ono, masih ono sing darani sirik lah, nak percaya kiai tetep wonge ono. Lah nak demokrasi. Sebenarnya akhirat, ya Allah saya mati ini demi demokrasi, celukan demokrasi. Kon ngajukan apa? Syafaat. Lah makanya ngendikane ulama-ulama, kula nerangno model ulama kuno mawon. Iman niku titenane sing bener sitok, iman mek sesuatu sing wujud. Demokrasi itu tidak wujud. Ijtima' iftirak juga tidak wujud. Jadi keliru misalnya ini kalau nate ngaji filsafat yang Islam sing alim-alim kados Ibnul Arabi kados. Kalau orang Kristen bilang Roh Kudus, Jibril atau Roh Kudus Allah itu bersemayam di Isa, gara-gara ada istima terus jadi Tuhan. Istima itu ya ada wujud. Iftirak juga ada wujud. Ini rungokno tenan iki. Misalnya ini HP, ini yang saya pegang tangan kanan apa? HP. Yang saya pegang tangan kiri ini amplop, pulpen non gampang. Amplop mari jarani dhuwit niku, wis repot teng Indonesia nih. Padahal kalau di amplop gue batas kitab. Lha nggih, amplop kula niku tulisane ku naskah. Kula nak sinau teng kitab-kitab aneh niku kula kutip. Kula kutip teng amplop teng kitab. Mboten kados amplop Ruhin. Dadi wis ora sugih tapi amplop isine apa? Duwe. Nah kula isine naskah. Ya ini HP ya, di tangan kanan saya namanya apa? HP. Berarti HP maujud. Mun nikir lenan mawon, HP ini maujud. Tangan kiri kula pulpen. Pulpen ini maujud. Ketika bertemu orang menyebut ijtima'. Lalu ijtima' itu wujud enggak? Enggak kan? Ketika saya pisah namanya iftirak. Jadi fal istima' wal iftirak amroni nisbiyani la wujuda li dzatihima. Jadi jenenge kumpul lebih pisah sesuatu yang tidak ada. Sing ono ya HP, nak nempel jenenge kumpul, nak pisah jenenge pisah. Lah bela hak asasi manusia yang ngoten niku, nak bela wong jenenge hak asasi manusia. Nak nginjak wong jenenge nginjak hak asasi manusia. Tapi hak asasi atau demokrasi itu sesuatu yang enggak wujud. Sebenarnya bunga-bunga piye ya demokrasi, saya ini mati demi engkau. Goblok gak misalnya wong mati demi demokrasi. Lah makanya Islam tuh mendorong aja sampai kowe koyo wong kafir nyongko amale ana gunane jebule mok koyo amun-amun mbok sangka banyu jebule ora ana. Koyo kowe nyongko demokrasi sesuatu sing sakral jebule barange ora ana. Beda kowe bela Nabi Muhammad, bela Imam Ghazali, bela ulama-ulama, piye wae ana wujude. Paham nggih? Nah ana wujude ana kemungkinan ana komunikasi, ana saling tolong menolong. Nah, ada wong mati demi nyari makan, sego iku ana wujude. Lha iku paling angel ning bab filsafat. Tapi manusia itu seneng ae tertipu mbek sakasaro bim biki ati yahsabu dzamanu. Nah, dadi barang ra wujud disangka wujud. Wau kados amun-amun disangka wujud jebule. Lah wujud kula baleni malih iki. Kecuali begini, Anda bela demokrasi karena itu mbak anggap amal soleh yang disahkan Islam. Berarti kan bukan karena demokrasi, karena panduan Islam yang membenarkan ada di antara bentuk. Kalau berarti itu, kalau begitu kan Anda dipandu oleh apa? Islam. Misalnya ada orang kecil ditindas majikannya, terus kamu bela orang kecil. Wah ini atas nama demokrasi tidak boleh. Tapi di hati kamu sebetulnya bela Islam, karena Islam menyuruh menolong yang lemah. Yang menolong yang lemah dalam konteks nasional misalnya dibahasakan demokrasi itu boleh.
Tapi masalahnya juga nanti mungkin Rasulullah cemburu. Dadi yo sing apik ora jare aku tapi jare demokrasi. Lha iku yo repot meneh. Nah selama ini kasusnya begitu. Semua kebaikan seakan-akan sumbernya dari demokrasi, tidak dari nopo Islam. Menolong orang lemah, demokrasi. Membela kaum minoritas, demokrasi. Menegakkan keadilan. Dan aku itu takokno Kanjeng Nabi. Dadi aku ora tau mbok sebut. Resiko lagi kan? Wes saiki semenjak ngaji ini kayak milih di dipandu demokrasi atau milih dipandu Kanjeng Nabi. Tenan wani. Nah, engko nang isen ngarepe wong akeh lho, masalahnya kan kurang gaul gitu. Nah, mulane wong kudu mikir, adinu aklun waladina liman la kelala. Terus sing wujud iku HP, sing wujud iku pulpen. Nak ditemplekno jenenge kumpul, nak dipisah jenenge bisa. Tapi pisah mbek kumpul barang sing ora wujud. Lah barang ra wujud saiki udah dimani orang mati demi demokrasi. Lalu demokrasi itu apa wujud? Mana ada orang tobat itu perkara ini. Nanti kalau saya di akhirat ditolong demokrasi kan tidak juga. Nah, mulane pun bener iman yang kenjenengan be Allah, be Kanjeng Nabi pun bener. Mergi iman be barang sing napa wujud. Lalu kedua, kalau Anda iman fungsinya makanan atau minuman atau makhluk selain Allah, niku bener wujud, tapi wujud yang berkesudahan. Makanya disalahkan juga sama Allah. Wong barang berakhir berkesudahan kok mbok imani. Makanya namung iman be Allah Subhanahu wa taala mergo hayyum bak napa hayyum bak. Makanya Allah ngendikan wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Kena tawakal ya be zat sing ra iso mati. Karena kena percaya presiden mati. Percaya ya wujud tapi mati, ya bingung barang presiden ini. Paham ya? Duit ya hilang. Wis mati sik malah sedurunge wis mati duit wis mati. Sing urip-urip kan kowe. Dadi duit wasline wis apik tengok-tengok wis mati. Paham lah wong kafir senengane dewa-dewa ana amal padahal hakikate kasarobi yahsabu dzamanu iki hebate Quran. Terus wong iku kudu mikir. Jadi yang kita bela-bela iku barang sing ora wujud. Demokratisasi itu ndak wujud. Kita harus bersambung, kita harus punya visi bersama. Sebab biasa uni-unine wis kowe ketok saiki kowe jog ngaji kula niku mukmin. Mukmin iku pokoke nek cara Allah apik wis lakoni atas nama perintah Allah. Mergo iki demi barang sing wujud. Aja geman Allah ra mbok elok-elokno, mergo berarti kowe ngimani barang sing mboten wujud. Kalau saiki akhlak darani etika, kebaikan darani norma. Allah ora tau disebut. Kebaikan bersama, norma bersama. Saiki Allah iku silang. Wah, barang apik jenenge etika, barang apik jenenge norma. Ora tau muni Allah ngajarkan ini Rasulullah. Suwe-suwe bahkan orang itu sampai bisa bayangkan tanpa agama karena merasa sudah bisa menemukan norma tanpa agama. Lucunya banyak santri yang ikut itu. Ya itu musibah. Musibah tenan itu berarti dekne imane kaya wong kafir. Kasarobi tasabuzum anu napa? Ma hatta idza ja'u lam yajidu tenan ketika dibela-bela nanti di akhirat demokrasi itu udah ada. Sing ana Allah nyalahno kowe. Sing ana malaikat mungkar nakir, malaikat malik nyalahno kowe. Nah, makanya sekarang dilatih iman itu dimulai dari sesuatu yang benar-benar wujud. Liyane iku amrun nisbiyun, ya amrun apa? Nisbiyun to amrun i'tibariyun. Ya mau kal istima wal iftira. Amun saya paham ya, terus etika, norma, demokratisasi tidak sesuatu yang wujud. Iku ahwal. Ahwal itu ora iso nulung kowe. Mulane syarat iso nulung sesuatu ini harus nopo wujud. Nah setelah sama-sama wujud, sekarang makhluk itu ya wujud, tapi wujud yang bisa berkesudahan, sehingga tidak bisa diimani. Paham gitu? Terus niki sindirane pangeran. Terus nomor kalih, uang nak wis salah, iku koyok peteng sing tumpo-tumpo, peteng tumpo-tumpo. Niku ngeri manjen. Kalau niku duwe cerita niki kisah nyata. Ada seorang bakul mie tenan. Nggih nate mondok ya santri, ya pokoke saleh lah, gak tau zina wonge. Ya ora tau tenan. Niku cerita kula. Bener jenengan Gus, dolim itu mendorong kedzaliman. Kula ora soleh-soleh wong ning kutha iku ya melok dolim. Jadi ketika dulu Keramat Tungkak ditutup, pertama lokalisasi terbesar di Asia Tenggara ditutup itu Keramat Tungkak dulu. Sekarang jadi Islamic Center. Dulu era Sutioso. Terus akhir-akhir ini ada Doli, era yang sekarang wali kota perempuan itu. Itu tidak yang pertama sebenarnya. Yang pertama itu dulu Keramat Tungkak nopo?
Jakarta. Ketika Setiaso gubernur itu kan saya ya Mbak. Karena dia kenal Yusuf Qaradawi. Saya itu karena ikut kenal anaknya Yusuf Qaradawi dulu ketika nerjemah Fiqh Zakat itu. Makanya Fiqh Zakat diterjemah itu yang biayai pemerintahan apa? DKI apa? Jakarta. Itu terus sekarang di Jawa Timur ditutup Doli itu. Itu lucu kejadiannya itu. Bakulmi itu janggal. Jadi karena di situ ada lokalisasi, supir taksi ya bisa nganterkan orangnya. Bakulmi ya laris minyak. Bakul pulsa ya laris. Padahal orang-orang ini tidak orang pesina. Sesuai dia mikir. Barang apa itu tutup mikir. Waduh pasar pun tak. Lu ke pusat atas tuh berwajib. Lah itu lucunya. Lah itu kedzaliman. Bayangkan kalau kedzaliman itu sudah jadi sistem ekonomi. Nanti buka untuk bakul warung untuk pulsa untuk taksi untuk becak. Jadi ternyata yang protes ketika Doli ditutup sudah hanya hidung belangnya, orang-orang sekelilingnya yang nggak pernah zina juga ikut karena terus sepi. Paham? Lucu kan? Lucu betul. Ya lucu. Dia akhirnya mikir astagfirullah. Wong santri elek tenan. Kulo nate ikut menyesal mergo terus tokone sepi. Nah zulumat tuh begitu. Kalau kadung zulumat pasti menarik zulumat-zulumat yang lain karena yang tidak ikut-ikut ya jadi ikut kan. Begitu juga sebaliknya kebaikan juga gitu. Misalnya Wali Songo tutup, wah itu travel pariwisata juga pusing, pebisnis Wali Songo juga pusing. Tukang parkir kawasan situ. Jadi andekan Indonesia itu pemerintahnya Wahabi, terus Wali Songo ditutup, itu yang protes juga mulai tukang parkir, bakul mie, warung dan sebagainya. Sama seperti nasibnya Doli. Artinya kebaikan yang membawa efek ekonomi, keburukan juga bawa efek. Masalahnya kalau tidak ada ulama, tidak ada yang menjelaskan kebaikan atau keburukan ini sama-sama jalan. Nah, itu makanya ini pentingnya zakat, ya pentingnya zakat. Andai kan tidak ada zakat itu habis kita. Kulo nu jan di konco akrab kulo nggih sering dikei dhuwit piyambake. Nate cerita kulo, Gus kulo niku tiang Lamongan, mergawe teng Jakarta. Dadi warung kulo warung Lamongan. Niku nak sing jajan mulai jam 4, jam isan itu normal lah Gus. Kadang ibu-ibu ya normal. Tapi yang mulai jam kali dalu Gus. Wah niku jarang Gus wong normal. Wis kuwi agar husnudzon wong apik. Husnudzon piye lho Gus ngrayune ning ngarepku. Transaksine ning ngarepku. Meksa husnudzon iku ora iso. Lene santri. Lah dhuwit niku ya tak go mesli adik kula sing mondok Gus. Iku hukume piye Gus? Dadi jam 4 normal, tapi anggar jam 2 ke atas gak normal. Ya tak guyoni. Ya nek kowe pancen santri tenan jam 2 tutup. Wah pas rawe Gus. Repot. Dadi tapi kayak sok suci dhewe. Padha ae di semua bisnis gitu. Nanti misalnya kowe ra di warung, tapi supplier berasnya Ruhin. Mustafa supplier rotine padha ae tetep. Mulane yang disesali ulama modern, kenapa ulama dulu mencontohkan i'anah alal maksiat, contohnya kok adol pedang ning begal. Paham ya? Padha wae adol pulsa ning hidung belang digo selingkuh. Nggih mboten. Mulane ana ulama modern kritik, ulama dhisik piye to nyontokno nulung wong dolim amen adol pedang. Lah masih wong dolim nek ora mbok adoli sego lemes ya ora iso munggah padha wae to. Berarti sing dosa ya adol sego, adol pulsa. Ya podo, adol alat bangunan podo. Wong terus do mojok ning gubuk lek. Podo ae kabeh nak donya ku podo ae kabeh. Lah iya mulane iki kan cerita wong fala tuzakku anfusakum huwa alamu bimanita. Mulane wajib zakat karena kita itu tidak pernah mungkin kita tidak pernah maksiat langsung, tapi efek dari perilaku kita, sistem kita. Kalau nu di santri supir bis, niku riyen sering ditulisi semoga sampai ke tempat tujuan. Tak kon nyoplok ojo dosa tulisan. Iku nak sing separuh bis iku ape maling utawa ape ning gone prostitusi. Apa meneh donga semoga kabul kajate. Ala repot, wis ora usah ngono. Kowe nak pancen keniat ndongakno ngene, semoga yang baik kesampaian. Ape? Atek sok suci semoga kabul apa? Berarti sing maling ya kabul kajate, sing kepengin tempat maksiat. Kabul kajate. Lha iku pangeran. Jadi zulumat itu ada. Makanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing kondange Sultanul Auliya. Kula berkali-kali fatwa teng kene majlisul ilmi.
Syekh Abdul Qadir yang alimnya begitu terkenal ketua wali mawon bingung ngadepi fenomena itu sampai beliau punya fatwa masyhur tuh. Kalau apal takbir itu, kalau nganti sakniki apal. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Mergo nak ain ora iso halal 100%. Sampai beliau berani bertahu ain ora iso halal 100%. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Kalau masih ingat betul takbirnya beliau di kitab Al-Hunyah di Thalibi Thariqil Hakim. Itu satu-satunya kitab beliau paling populer. Saya punya banyak kitab beliau tapi paling dipakai ulama seluruh dunia gini. Al-Hunyah di Thalibi Thariqil Hakim. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Yang namanya halal itu hanya hukumnya indawah, tapi ainnya tidak akan halal. Lah kok halal bi? Misalnya kita jadi supir, ya sono wong dagang kan ya, bayar normal, ape adol pecel ning Bringharjo normal. Engko wong sing ape riba, ape ngantor ning lembaga riba dosa. Sing ape ngantor ning nggon prostitusi dosa. Sing ape ngantor ning mangkal copetane dosa. Tapi karena kita nyupir pokoknya anggar ono sing bayar ya berangkat. Lah itu fal halal halalu hukmin, kita nerima uang itu halal karena secara hukum. Tapi kalau ain dong copet misalnya bayar kue nganggo uang hasil copet, tuku pulsa dari uang hasil copet. Lah sing adol pulsa santri gue salam tempel mbek kiai ini ayo. Ndak usah munafik ini kalau ainnya ndak bisa tetap. Bisa ayo. Sakit buat ndak bisa. Kalau ainnya pasti bulat men. Warung ya bodoh. Wong soleh marung mangan nggo kekuatan salat. Nak wong dolim rokir guyur kan paham lah itu. Dia cerdas keterangan ngono cerdas, cepet paham deh. Ayo santri tuku pulsa nggo silaturahim pengumuman ngaji. Nak wong tukang selingkuh. Terus hukumnya adol pulsa piye? Oh cek riyen Gus. Dadi adol pulsa yang santri dan kepentingannya benar boleh beli di sini. Enggak adol beras ya bodoh. Yang makanya untuk taat silahkan beli di sini, yang enggak jangan. Nah, misalnya pengen-pengen bodoh ini tetap pakai kan? Ayo sing halal biasa jajal. Kayak contoh tukang parkir. Lah kok nak misalnya wong selingkuh, oh ayam mergo mobil sing jogo. Berarti ke melok memberi kontribusi ayame. Nggih mboten. Kena kabeh. Mulane fal halal halalu hukmin la halalu ainin dari Abdul Qadir Jailani halal iku mok hukum ora iso halal ku aini. Mulane wong alim-alim rata-rata nak di dhuwit lomo, kuwatire ya dosa. Sepakno pangeran dah kok pangerane waman. Kaya kula ora pati di dhuwit suwe-suwe, perkara niku didosa tenan. Ora iso halal hukum. Ayo misalnya ke bakul kayu ta bakul bangunan, nak nang tuku mbok takoki damel napa? Apa ayo wong soleh-soleh itu koma nganti mati ra genti-genti. Nah, saiki misalnya kayak contoh toko tasbih Gus. Nak tasbih mesti go wiridan. Lho cara paham babi wong wiridan macam-macam sirik malah dosa gede. Ruwet. Enggak misalnya tasbih bener bahannya tasbih benangi. Segawe Cina. Segawe non muslim. Enggak wong muslim mbok tukoni kulaan dadi sugih, enggak sugih wong non muslim dienggo kekafiran. Haram meneh kan? Ayo contohno halal. Mulane jare Imam Ghazali ning donya sing halal murni muk sitok. Banyu kok langit ceblok mbok tampani cangkemem tanpa gendeng. Gendeng wis masalah. Oh ya. Sampai sahabat iki kena mbok tiru. Sahabat iku anggere ana udan udah mlayu, adus mbek ngombe, mergo nggo kafarah. Dadi ahallul halal almaun nazil minas sama. Halal iku banyu sing langsung turun kok langit. Lho iku ora ana transaksi, ora ana apa-apa. Mulane badan iki anggere ana udan mlayu. Ada liyane salam doa sih kok kiai lah misalnya kiai disalami templek santrine soleh bakul pulsa, tapi sing tuku pulsa dari sekian kepentingan. Ayo santri soleh, lebes digo kendaraan. Wis ta digo khusus wisata wari songolah. Tetep ana maksiate. Sale bensin, BBM ngene-ngene, Exxon Mobil kuasi Amerika senengane nyerang Afghanistan misalnya. Wah ruwet ae tetep ono keruwetan-keruwetan. Mulane aku ben halal alma an-nazil minasam. Kalau gadah cerita ini kisah nyata. Ada seorang kiai itu kiai besar dia. Kiai besar tukang pidato. Niku sampai nandur gedang ditandur piyambak tengguri omah. Ya gedang pisang.
Niku tiap bakdo mangan anak-anake, niku gedang sitok diiris. Misalnya anak 5 diiris 5 gedang pisang sitok. Dawe ngaten, "Cung, wong aku iku mubalek sing nyalami templek aku ya macam-macam. Nak menawa ana sing haram, iki kafaroe. Mergo iki satu-satune wit sing tak tandur nganggo dhuwit halal ning tanahku sing halal." Anake akrab kula tanya, "Bang, jare sapa tanah iku halal?" Dhisik bapak entuk iku sengketa. Kula niku ngrasakno, kula niku kiai induk. Dulur kula niku 7, sing entuk warisan pondoke bapak niku kula. Paling rawan subhan malah sing kiai induk. Perkarane sing ora pati induk ora pati entuk akeh. Mergo sing induk mesti dikei omah induk macam-macam. Jadi tetep, lho nggih to misale dhuwit bapak mbam, mungkin entuke kok sengketa geger mbek palike Pak D nih. Mungkin kok kowe wis nyaman kok bapak, tapi bapak geger mbek Pak D palike. Saiki dadi kiai itu dilupakan sawangane wis halal, padahal bapakmu kok hasil sita. Misale bapakmu ora mbam, ya tutuke tok Habil mbah Qabil. Nah, itu masalah. Tetep masalah. Jare sapa? Ben ora raine wong ya. Ora ben halal tenan ya semua nadeng napa? Banyu udan. Momene nak udoh kan klambimu haram wis. Tambah dosa perkara udoh repot to beragam. Tapi intinya zulumat kebenaran yang membawa napa zulumat tenggene kefasikan tuh silsilahnya panjang. Mulane sing darani bener dawuh Abdul Qadir sing darani bener sing dihalalno Allah, sing darani salah sing disalahno Allah. Ora kok aine nak aine ku ora iso. Ya aine iku ora iso. Contoh gampang ya tenak tengene itu dawuh Abdul Qadir. Saya sebagai orang ahli fikih itu akan memberi analogi, memberi contoh. Kalau contoh di fikih yang masyhur ngeten. Uyah iku najis napa mboten? Najis. Tletong nak cara madzhab Syafi'i napa? Najis. Ya kalau Allah bilang najis misalnya ya kita bilang najis, misalnya uyah najis. Tapi lemah itu suci. Ya sudah kita bilang lemah itu suci. Padahal lemah itu nih uyah. Wong sapi tengu ning lemah, kabeh ini lemah. Mulane pangeran wis pinter, darani uyah ku najis, tletong misalnya cara Syafi'i najis. Engko angger tletong dadi kangkung, dadi subur, lemu, ya wis terus dipangan wong. Ya terus dadi suci ngono ya. Ora nak cara aine, oh ini materinya sudah mengandung urat-urate, sistemnya wis ngandung tletong. Piye oleh ngumbah, ora mutan najis, semua organnya sudah masuk. Lha iku lha yo umpama ngenteni suci aine iso to ora mboten saged. Mulane Imam Sayyidina Ali ku pinter nak ngendikan. Sing darani suci ku apa? Sing darani suci ya sing Allah darani suci. Awakku wis resik saiki suci kabeh. Ana wong was-was muni ngene. Saiki awakku wis resik suci kabeh. Baru adus tak gebjur. Lah taem ning weteng iku jare Sayyidina Ali. Lah ya umpama sing darani suci gak nggawa najis, lah kowe ngalor ngidul nggawa taek ning weteng. Mulane sing penting kowe nak junub wis adus wae, kena najis adus wae, anggere kecelok adus ya suci cara Sayyidina Ali. Ora usah maksa suci kabeh. Mergo nek maksa suci kabeh dedeli kabeh wetengem macam-macam iku. Kowe wis kadung gawa najis, getih najis. Taek sing wetengem najis. Lah cuma wong nek sebaradus cara Allah suci, kita darani suci. Tapi aine iso suci, mboten saged kan? Wong wis kadung gawa napa? Najis. Mulane misalnya dalam konteks misalnya supir taksi, ya tapi nak jelas ya repot. Misalnya jelas ngene, kula supir taksi misalnya, Ruhin terang-terangan. Pak, doli Pak. Pada arah ini raine wis rai Ruhin misalnya. Aku supir taksi ini misalnya. Nak cara fikih kan ngoten nggih, nak sekedar dzon iku sik mungkin halal, mergo dzon bisa iya bisa tidak. Nyakang kan? Dzon iku nyakang, tapi nak yakin wis doli raine kriting ndek. Wah, biasane nemen wong ngene kan. Itu kan ada sifat-sifat iblis yang kental misalnya itu kan. Bahkan sifat iblis itu keriting napa ndek. Nah, itu kan wis ngono ngajak ning napa? Doli. Saya ndak bisa sebagai supir taksi ngelah. Kan iso wae ning doli mau tuku rokok tok. Oh, ndak bisa. Tetap kalau gini sudah dzonan kawiyan mau ke arah maksiat. Tapi sebaliknya misalnya ada orang misalnya Ruhin macak santri mau masjid jam 11 malam. Lah ngoten niku jenenge dzonan yang imbang. Nak ndelok jam 11 pe nyopet jam iki. Tapi nak ndelok masjid ya pe iktikaf. Lah ngono iku mahalul istihad. Kalau gitu mahalul apa? Istihad.
Faham sih kalau lah beragama itu begitu ila yaumil qiyamah. Makanya mbok kiai paling soleh sak donya ora iso lepas saka dosa karena halalnya dia itu hanya halal hukum, tidak halal aini. Mulane eling-eling pentingnya ngaji fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing darane halal halal hukume ora halal aini. Mulane hukume halal ya halal tenan kados Raden Asnawi iku masyhur Raden Asnawi Kudus sing termasuk buyut kula. Wah niku ora tenan. Wong alim rata-rata ora. Enggak, Raden Asnawi pernah cek buyut kula namine Hafsah niku nak undang Mbak Asnawi misanan. Wah niku ora tenan. Di dia itu karena kiai terkenal pernah revolusi Cina. Walhasil saking mangkele wong kepengin mempermalukan Raden Asnawi, gawe pesta daging celeng, daging asu. Raden Asnawi diundang. Tujuannya dipermalukan. Ternyata dia ada wali. Ternyata dia manusia. Barang wis bar mangan di depan umum Pak Kiai tahu apa yang Pak Kiai makan. Enggak tahu saya. Wow, semua dagingnya asu. Dikirakan Raden Asnawi maklum. Alhamdulillah. Munggo ora dibodoni cung ora tahu mangan daging asu. Kapok. Kena wong alim murahan kapok. Sompon nang epol Raden Asnawi ketok sowan alhamdulillah cung yo munggo ora dibodoni ora tahu mangan daging. Wis ora rasane halal cung. Karena ndak tahu kan secara hukum halal. Jadi nak kue supir taksi, kue supir bis, bawa uang apa nyopet, bawa apa ngerumbal ya halal, murah roh. Tapi masalahnya contohnya Rugen mau roh, beli doli lah, itu rewel. Pelane ada roh di gua. Dari gua pentingnya ngaji fal halal, halalu hukmin, eling fal halal, halalu hukmin lah halalu. Ainen gua cek eling persis tak biru ngoten. Jadi istilah halal, halal hukumnya orang halal. Aini. Orang halal lainnya bukan saged duit sing sampean cekel sekarang tuh siklusnya sudah dari siapa saja. Digawe wong kafir disahno BI World Bank, wong kafir-kafir tok sing legalno. Duit paling halal ya Arab Saudi, lusani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis paling halal ya kalimat thayyibah digawa ngalor gitu. Mulane ana kiai dibantah, teng ihya ora ana keterangan. Duit iku lagi digawe diambung setan. Mulane wong seneng duit iku balane. Ono santri itu, buatan bah di Arab Saudi. Tapi ono tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lanjutnya kita ya ada keterangan duit itu sedurunge diedar wis diambung apa? Itu kecuali duit Arab napa? Saudi. Karena ada tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi akhirnya ngesaine repot. Dak kok celana belakang ra iso. Berarti kayak nglunggui kalimat thayyibah. Ora iso. Berarti repot, malah akhirnya repot. Paham gitu, terus eleng-eleng. Jadi sing darani halal hukume ora halal aine. Umpama nuruti halal aine sak donya ora ono barang halal. Keramik yang di Arab Saudi saja untuk masjid Mekah Madinah saking Italia. Padahal sing gawe boroh najis. Mbok ora. Wong keramik gawean Bantul ya elek seneng ning Italia. Mulane bener Abu Hanifah nak berpendapat ya nak. Cara wong Syafi'i iku sirjin itu tletong, lihat tletong sirjin bahasa Arab. Nah ana boto bahane sangka tletong, maksudnya lemah campur tletong macam-macam. Kan gak mungkin wong gawe boto ana tletong disi pirekno terus diubah kan betul tletong campur pisan aja. Iku hukume piye? Cara mazhab Syafi'i iku tetep najis, mergo urung diubah. Nggih. Tapi cara Abu Hanifah gak, anggere dibakar iku suci. Mergo cara Abu Hanifah alat tathhir ku telu. Siji ku banyu, nomor loro turab, nomor telu nar. Geni ku alat napa tathhir. Abu Hanifah dalile nak wong nak maksiat iku diobong ning neraka. Lah engko nak dosane ilang, najise ilang dilebokno swarga. Mulane fanar alatut tathhir. Mulane dadi kok Ruhin kepengin suci. Wah angger diobong suci. Cara mazhab Hanifah boto iku suci mergo sing lewati alat tathhir iku al-ikhraq binar. Fa inna wa ta'ala tahhara ajsadal mukminin binar. Mergo Allah sok ben nyucekno wong mukmin lewat di obong. Mulane fanar alatut tathhir. Jadi pena, mulane nek ana masjid dibangun mbek boto, mbek gendeng sing jarene sing gawe ra najis cara Hanifah suci. Mergo sing lewati alat tathhir. Jadi misalnya Ruhin sampai sholat, rana lemah, rana banyu. Jadi itu lama, paham gitu?
Dieling-eling nggih kula baleni malih iki pentinge ngaji ya. Dadi aja geman iktimat mbek barang sing ora wujud. Demokrasi itu ndak wujud, hak asasi manusia ya tidak wujud. Ini ndak bisa Anda buat pegangan supaya nak ketemu Allah Subhanahu wa taala. Mergo barange ora wujud. Kasarobi yahsabu dzama'anu ma. Nah, kasarobi biqiati yahsabu dzama'anu napa? Kecuali tadi Anda yakin bahwa sebagian contoh demokrasi adalah roh Islam dan Anda ikut itu karena meyakini itu perintah Islam. Misalnya ada orang dolim, orang fakir ditindas, terus dia bela orang fakir itu atas nama kesamaan dengan roh nopo Islam. Ini penting gitu. Terus dan sampean sebenarnya ketemu Allah niku iman mbek barang wujud. Mulane pertama sing dikenal Islam niku fawau maujudun qadimun baqi. Mergo qadimun kenapa? Karena makhluk itu tidak qadim. Makhluk itu wujud tapi tidak qadim. Ya tidak baqi. Mulane bedane nek Allah iku mau wujud qadim nggih napa? Baqi.